pasang apa lagi? Terus gak usah dipasang wes ngono ae. Iki liwat ndi iki mari iki. Rene. Ojo, kene. Wis tok angel. Iki wis bener pede kene golek soron neh kowe. Wis bener kene. Wes, ojo. Jalan anyar. Kak, Salah iki. oh iya toh. Oke, Pak. Nggih. Pak. Wis ono iki langsung OTW balik sik. Balik Cak ya. Mantap. Oke, kowe Bos, balik. Besok puasa. Wis sesuk Kita puasa. tuntaskan hari ini. Dene wis sakmene wis. Wah iki jero alas, muga-muga enek macane. Iso ning Kali Badeng. Nek ndi? Kali Badeng. Kali Badeng. Ex Badeng Songgon. Wis sik. Duit entek iki. Ayo rokok balik. Kok bengi dunyer ning ngono apa ya wis. Wah iya dunyer nih. Wis lanjut lagi iki perjalanan balik sik bosku. Banyune resik. Wis do iso kabeh. Kowe kayak mantap ora kak? Mantap. Next, minggu depan. Oh. Made. Oke. Gas tok lagi nih wis. Lambu ket kiri. Yo. Ojo diombe wong. Ojo diombe. Oger Mas. Guys, perjalanan balik disambung